subscribe, like, komen, and share serta sodok loncengnya. Rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Para sutresna Teguh Rahayu Slamet channel ingkang minulya, sugeng pepanggihan malih kaliyan siaran Teguh Rahayu Slamet channel ingkang tansah berbagi urip gosok ginosok ajaran luhur saking Rama Semana arupi Wahyu Panca Gaib inggih menika laku manunggal suci, laku kasampurnan urip. Mugia pepanggihan ingkang wonten edisi 00 gangsal menika kita sami tansah jinangkungan maring pangestunipun Rama. Rahayu, rahayu, rahayu. Para sutresna, wonten menika edisi 00 gangsal badhe bahas temaipun solusi tahap cara nindakake laku kasampurnan urip nunggal suci ngangge sarana Wahyu Panca Gaib ajaranipun Rama Semana. Monggo kita miwiti bahasan 005 menika supados lancar awal ngantos dumugi akhir bahasan. Kita awali kanthi niat urip gosok ginosok netesake manfaat mahananine dhateng gesang kita sekeluarga ing alam donya kanthi jinangkungan pangestunipun Rama. Mila monggo kita awali sesarengan lawan eling inget gecolan kuncinipun piyambak. Monggo kita mbakaken kunci sesarengan. Monggo kita nata niat, kita jembaraken manah. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datolah sipatolah. Kula sejatine satriya nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa. Kangge tumindake satriya sejati, kula nyuwun kangge anyirnakake tumindak ingkang luput. Rahayu, rahayu, rahayu. Matur nuwun dumateng para sutresna, para kadang putra-putra Rama sedaya atas resapan kuncinipun miwiti bahasan edisi 005. Mugia bahasan menika saged maringi manfaat dumateng kita khususipun para putra Rama sakeluarga mahanani dhateng gesang kita sedaya. Rahayu. Para sutresna, wonten edisi 001 ngantos edisi 001 kepengker. Kesimpulan bahasan kita intinipun membuka tabir hijab sir rahasia laku kasampurnan urip laku manunggal suci. Kunci menika estu tabire ungel-ungelan kunci kuwi dudu wacan, dudu unen gawe raga. Ateges kedah diwigateni amargi kunci kuwi estu inggih menika janjinipun rasa maring rasa, janjinipun urip maring urip. Pertanyaanipun, janjinya apa? Inggih boten sanes janji yen sangguh ngawurip sebagai satriya sejati, tuwin sebagai wanita sejati sing bisa dadi kitab suci adam makna. Tegese kitab suci berjalan ya kuwi lumaku ngawurip tumindak ing alam donya tansah berbudi bawa leksana
marang sapa lan apa wae, marang pepadha manungsa lan marang pepadha ciptaane Gusti ingkang Maha Suci ing ngendi wae tlatah panggonane lan wekdal kapan wae wektune. Banjur pitakon lajengipun, apa kesanggupane satriya sejati lan wanita sejati? Ora ana liya, ya kuwi kudu tansah bisa nindakake kawicaksanan lan panguwasane ingkang diparingi Gusti ingkang Maha Suci. Kawicaksanan kuwi tegese piye? Kawicaksanan iku tegese putra Rama baik satriya sejati maupun wanita sejati kedah samubarang tumindak lan tanduke saged ngedepanake kawicaksanane, ya kuwi kemampuan menjangkau kebenaran kang hakiki. Dados kawicaksanan menika tegesipun kemampuan menjangkau kebenaran hakiki. Derajatipun luwih nginggil timbangane keadilan napa mawon kebenaran limrah. Kebenaran hakiki menika kebenaran ingkang medale saking rasa jati. Lan kudu dibarengi ugi sifat nindakake panguwasa ingkang dipun paringi Gusti ingkang Maha Suci. Lajeng panguwasa menika pengertenipun ya kuwi mampu dadi pelaksana sifat kasih lan sayang. Kasih kuwi luman menehian, gampang ngasih, gampang beri, gampang menehi. Tuwin sapa kemawon marang sapa kemawon marang liyan menungsa utawi makhluke Gusti ingkang Maha Suci. Lajeng sayang menika inggih menika cunduke bisa ngaran ndadekake tentrem, yaiku kuwi kasih. Sifat sayang kuwi ndadekake tentrem tur bisa nentremake. Lamun kita para putra tuwin wanita sejati, satriya sejati tuwin wanita sejati, sampun saged mahenani tugas kala wau inggih menika tansah nindak tanduke berbudi bawa laksana, diberangi kawicaksanan lan panguwasa. Kawicaksanan inggih menika kemampuan menjangkau kebenaran yang hakiki. Lajeng panguwasan menika kemampuan nindakake kasih sayang dumateng pepadha manungsa lan pepadha makhluke Gusti ingkang Maha Suci. Mila pasti tumindak lan tanduke uga mampu anyernakake tumindak ingkang luput, ya kuwi tujuane laku nunggal suci iku bisa anyernakake tumindak ingkang luput. Njur pertanyaan, lajengipun lupute sapa iku lek ngono? Para sutresna menawi gagas ajaranipun Rama Semana menika gecolane namung bener-benerin bener, ya kuwi lupute ira dhewe, luput kita dhewe. Mula putra Rama menika ora oleh wecawe urusan liya. Kita kedah tansah surti setiti ngati-ati, gemi nastiti, tata tata titi titis, idep madep mantep tetep. Inti paling pentinge ya kuwi aja wecawe marang liyan, ya kuwi ra demen ngurusi lupute liyan, salahe liyan. Amarga kita yen demen ngurusi lupute nyalahke liyan, ngafirke liyan, akibate minjem bahasane Gus Dur, lupute kafire dhewe malah gak bisa diwigateni.
ibarate gajah nggih ngarepe mripat ora ketok angin semut ing sebrange lautan lho kene katon ngegles sifat kaya ngono kuwi malah dadi ngregeti laku ira laku kita piyambak dadi reget rasa jatine ora bisa bening lan wening peteng akibate angel bisa nunggal suci banjur ngangge apa pirantine saringane supaya bisa tumindak nyenakake tumindak ingkang luput bisa nglaksanakake kawicaksanan panguwasan monggo diwigateni kita kudu tansah eling kanthi gecolan panca laku pangumbahing raga apa kuwi sabar nrimo tresna welas asih ikhlas lan ngalah angin cunduke kukuh kraton kukuh menika inggih lampah torekoh satoria sami kemawon ajarane nggih wonten kangge mresik batos menika hanya saja untuk urutan yang pertama ditambah jujur sabar nerima tresna welas asih ikhlas lajeng tumindakipun dilakukan diamanaken sarana ngalah dados ngalah niku sarana untuk nindakaken 5 panca laku kala wau lajeng tujuane kabeh kala wau supaya ngopo. Nah, menika wangsul malih tujuan intine laku nunggal suci menika tansah bisa anyirnakake tumindak kita ingkang luput. Kaya wonten ungel-ungelan akhiripun unen kunci menika nggih kangge anyirnakake tumindak ingkang luput. Mila cetha saikine matrap kunci kuwi sing garai bisa lenggah trep sungkem mahanane kuwi dudu bacaane raga nanging perintah bacalah wacanen sing dados tujuan kunci nira kita dhewe praliya kangge anyirnakake tumindak ingkang luput titik. Nggih niku wae tujuane akhir tujuan utama kangge nyenakake tumindak ingkang luput titik wis ora dikoma maneh pokok kanggo nyenakake tumindak ingkang luput kuwi sing trep tur bener bacalah kunci tembung bacalah kuwi jero sanget makna wigatosipun ing mriku wonten unsur perintah kudu bisa maca dhisik ateges ngonceki nyipati ngeji ngawas kitani tumindak lakune dhewe rumiyin kudu dijaga temenan cetonipun membaca kunci karo bacalah kunci menika beda yen sira kita mung maca kunci mila kita gur gawe prabote raga nggih kuwi angen-angen Pancadriya nggih budi pakerti nanging yen to sira kita gelem jeruhake gelem jeroake maneh dadi laku bacalah kunci moko ira macane gawe prabot rasa jati nira ana penekanan perintah sing kudu tindakake prioritas ateges paham perintahe urip kudu bisa tansah ngeji ngaca ngrayai jitoki dhewe langkung rumiyin. Para sutresna, para kadang, para putra Rama Winispa ingkang minulya, monggo kita lajengaken bahasanipun sampun cetha nggih kala wau ingkang sampun kula aturaken membaca kunci kaliyan bacalah kunci menika estu beda sangat. Yen to kita mung maca kunci
Mila kita gur gawe prabot raga. Nggih menika prabot angen-angen Pancadriya napa budi pakerti. Anging yen to kita purun langkung jeroake dados laku bacalah kunci maka ingkang dadi wigatosi kita macane gawe prabot rasa jati sampunan wonten penekanan perintah ingkang kedah dipun taati ditindakake langkung rumiyin inggih menika prioritas nindakake perintahipun urip kudu bisa tansah ngaji ngaca ngrayahi diri jitoke dhewe langkung rumiyin. Pramila awase para sepuh sidik waskita kala rumiyin para leluhur kita ingkang tansah paring pamejang luhur saking ajaran luhur napa kemawon ingkang kathah cacahe ing bumi Nusantara menika nalika mejang ilmu kasampurnan para sepuh kang utama termasuk tiyangipun kukuh imut wejangipun yang kakung swargi kang sampun lepas saka budi tansah paring pitutur mekaken lamuna kabeh kang ana ing alam donya iki bisa kandha banyu bumi angin geni kewan lan sapitunggalane makhluke kabeh Gusti ingkang Maha Suci yen arep aku ilmu luhur ingkang dipun garis bawahi kabeh ilmu kasampurnan kang cacahe akeh maneka warna kuwi kabeh apik yen toh maca mung nganggo angen-angen Pancadriya lan budi pakerti ragane maka pasti bakal angeh lamun nemu mahananine mesti ora bisa antuk manfaat faedane amung oleh ungel-ungelan lan blenggune angen-angen ratu tetelu kala wau ya kuwi mung oleh anggep-anggepane dhewe wae namung iku sing dipagintuti lajeng pitakone kapriye supados saged buka tabir hijab sir rahasiane sarana wahyu panca gaib laku manunggal suci menika supados mahanani ing gesang kita sedaya. Lah menika pertanyaan intine kita yang mbak kedah saged migateni perintah bacalah kala wau duduk maca bacalah ing riku terkandung perintahe urip marang urip kudu tansah selaras lan nglenggahake lawan rasa jatine. Lajeng dos pundi tahapane kala wau supados saged larasake dhateng rasa jatinipun sedaya unsur ragaya. Monggo kita kupas setunggal-setunggal tahapan mahanani nindakake lampah manunggal suci. Lah menika amung tips saking kuko dengan sampun ditindakaken kuko sarening Pak Kuko perjalanan lampah kunci menika nggih kathah suka dukanya bahkan hampir 5 tahun sabari dipun paring kunci kalih kadang namipun Mas Nur lajeng asma lebetipun sira dadi ngantos gangsal taun mangko tasih hasilipun ya apa lajeng sarening kuko mepet terus dipun sarangaken pados ini sepuh ingkang kathah gosok dinoso kamila akhiripun kukus kepanggih para pini sepuh Bapak Tresno, Bapak Slamet Tulungagung kalian Bapak Yono Gunung Sudra menika ingkang maringi pepadang cara numindakaken laku nunggal suci menika ingkang mahanani.
Keranten pakuku saderenge lampah menika inggih sampun laku torekoh satoria pramila sedaya ajaranipun kukuh selarasaken nyatane nggih mboten wonten ingkang mboten sami sedaya sami termasuk pangumbahing raga wonten sekedhik kemawon mboten beda nanging ada tambahan kalau ditorekot sebelum sabar itu yang paling utama harus diletakkan jujur dados lekapipun jujur sabar nerima tresna welas asih ikhlas lajeng cara numindakake kedah kanthi akhlak. Nah, monggo para sutresna, para kadang, para putra Rama, kita lajengaken ngempakaken tahapan-tahapan kala wau. Tak kados pundi nindakakene. Ingkang paling penting menika sadurunge nindakake patrap utawa sungkem bae kunci paweling singkir maupun mijil kita kedah imut babakan lakun manunggal suci menika kita ini mau nunggal dengan Kang Maha Suci tempat kumpule kabeh suci pramila kita harus mawas diri bacalah kala wau ngonceki awake iki wis resik apa ora ragane jerone batin iki resik apa ora lah untuk ngresiki raga pramila kita kedah ngucekaken kelawan cara syariat yaiku adus jamas sami sedaya ilmu hakikat ilmu luhur pawejangan luhur sedaya badhe nglampahi ilmu kedah mandi badhe laku mandi biasakno supados apa gregah raga unsur 4 nafsiyah ingkang wonten raga 4 unsur menika saged selaras resep mangke saged sarujuk kalian rasa jati soalipun apa suci disuceni kelawan dohir juga batin. Dados langkah pertama inggih menika kuku biasa nindakaken atrap maupun sungkem menika kaping kalih sontenipun jam 6:06 dalunipun jam 12:06 ugi. Lah menawi dalu saderengipun jam 12 jam setengah 12 menika kedah mandi jamas. Mandi jamas itu mandi besar. Bahasa orang Jawa mandi junub. Mandi disertai keramas kelawan niat untuk resik badan gawe nyipati laku suci niatipun mandi jamas dos pundi sak kersa sak ngertine panjenengan wonten ajaran luhur manunggal suci menika ingkang penting dimulai pangestunipun Rama niat ingsun adus jamas kangge resik raga lan batos supados saged nindakake patrap sungkem nunggal suci ingkang mahani saking pangestunipun Rama sampun siap langsung siram sing resik jadi kangge dikramasi sabiburuk siram lan kramas kita kedah nyiapaken ageman ini masih tetap resik raga njaba ageman kita siapkan yang bagus yang bersih yang suci kenapa bersih harus suci bersih tok iku lek wis diumbah bersih ketok nata bersih tapi nalika dikek isih durung diagem kuyuwan cecek keluguran kotorane cecek menika mboten suci tapi resik pramila secara syariat kita tidak boleh meninggalkan tetap patokanipun karena napa kita mau menunggal dengan Kang Maha Suci langsung ngaten dados ageman kala disiapaken ugi lah sakbebere dipastikan sudah resik dan suci kalau bisa disemprot kalian wewangian ben napa ndudut poke rasa wangi-wangian saged ndudut poke rasa yaiku iso nglarasake rasa jati
Sakibaripun ngagem wangi-wangian agem ingkang resik tur suci, kita kedah nyiapaken tempat untuk patrap. Tempat untuk patrap, untuk sungkem menika menawi saged kados pasolatan. Kita punya ada sajadah untuk sholat syariat, ada sajadah untuk sholat rohani kita, sholat hakikat kita, yaitu patrap, sungkem, semedi, tafakur. Sama kalau bisa dibikin senyaman mungkin, dialasi yang empuk-empuk seperti spons atau karpet yang tebal, biar palanggae itu nyaman. Kita bisa ndodot rasa lebih mudah kalau semuanya tempatnya nyaman. Setelah kita siapkan tempat, harus juga bersih dan suci. Kita juga sediakan wangi-wangian, semprotlah itu kelambu dindingnya dengan wangi-wangian, atau kalau bisa sediakan dupa yang wangi. Terserah pundi ingkang dipun remeni. Wewangian saged ndudut rasa ing rasa jati. Dados rujuk selaras. Sakbibari nyiapaken tempat napa ingkang kedah dipun nampaken malih, inggih menika tetep kalau wau nyediakan wewangian arupi dupa utawa minyak wangi ben napa suasananya nikmat, nyaman, hingga mudah untuk mendudut rasa jati. Nah, sak menika kita kedah nyobi menggali ugi nyelarasake piranti raga kelawan batin kala wau mulai ditata kelawan cara. Cara napa? Raga kala wau sampun mandi, nyiapkan ageman, nyiapkan tempat. Sak menika raga cek selaras nyang rasa iku piye carane? Kita merelaksasi sikap kita rilekskan dengan cara apa? Keranten kukum menika laku pun dilaku to rekod semua hal-hal yang berhakikat manembah menapun apa dilakukan dengan cara asta suku tunggal, nggih menika sikap sila tangan dilipat sendakep di depan. Nah, keranten menika wonten cara khusus untuk angen-angen dan hidung itu ada metel dengan telunjuk dan jempol dan kuku tetap menggunakan itu. Duduknya tetap asta suku tunggal. Lajeng sikap sebelum siap untuk melakukan patrap, sikapnya masih tetap sikap seperti semedi utawa sikap tafakur. Asta suku tunggal tangan sendakep. Nah, sak menika miwiti dengan asta suku tunggal tangan sendakep. Wonten gambar wonten yang saged mirsani. Tujuannya apa asta suku tunggal ambek sendakep? Menika kita sudah menselaraskan semua raga dan jiwa kita. Nah, setelah kita sudah duduk siap sendakep, kita bisa melakukan palungguh. Palungguh menika tujuannya menapa? Kita menselaraskan seluruh unsur raga kita dari 4 anasir yang berupa tanah, angin, banyu, lan geni. Nafsiyah kita, sufiyah, mutmainnah, alwamah, dan amarah kita selaraskan supados napa mboten berot dewe-dewe saat kita patrap. Dan itu ada niatnya. Sak kersa niat panjenengan, tapi kita memakai niat yang biasa digunakan untuk manembahipun kunci palungguh menika niatipun ngotaken. Sedulur papaku lenggah ingkang prayogi ragane arsa tentrem sun sangoni masuki kalis lir ing sambikala kanthi teguh rahayu slamet tentrem kalian telapak tangan kanan dekap wonten daerah susu kiwa ingkang wonten kedutane tadi ngandhape puting sekedhik menika terasa kedutane. Lah resapkan palungguh menika sak rilek-rilekipun, sak teduh-teduhipun ngangge penggalih rasa. Sakbibare palungguh biasanipun manah sampun ayem ngoten. Lah sak menika perjalanan untuk ngelarasaken
antara urip, taline urip maring rasa. Apa taline urip? Taline urip iku ya iku ambekan utawa nafas. Mila pasti diarani wong mati lek wis nafase wis ilang. Lah, kita menika ngurip badhe nyatu karo sing maha urip yaiku Kang Maha Suci. Pramila kudu nyelarasake dhisik ndudut rasa nggawe taline urip kuduan. Ya apa carane? Nah, dalam ilmu thariqat menika semua hal yang berkaitan dengan laku hakikat harus diawali dengan melaraskan urip dengan rasa jati menggunakan taline urip yaiku nafas. Lah menika pun fanatik wonten lho kanca-kanca derek-derek menika ingkang terlalu fanatik ngritiki mosok rek nafas sambekan parengane Gusti kok diatur. Kan iku wis otomatis lah. Tiyang menika menawi sedaya laku mboten dielmoni rumiyin malah makin dadi lucu. Soale babakan taline urip nafas menika ajaran sedaya ajaran luhur wonten boten mungkin boten karena apa ini talinya urip nafas. Pramila menika babakan taline urip menika caranipun wonten sekawan tingkatan. Ingkang paling didemeni dan mahanani itu yang metode 4 tingkatan yaitu tingkatan nafas, tanafas, anfas lan nufus. Apa iku tingkatan nafas? Nah, tingkatan nafas menika inggih menika cara nata taline urip yaiku nafas lewat nyedot nganggo irung mundhut ambekan saka irung saka puser udel nyedote njupuke teko udel nganggo irung. Kenapa mundhute teko udel? Sarene kita wekdal awal gesang menika pintu taline urip menggunakan pusernya ibu kita sumbernya kehidupan dari sana makannya. Pramila menika untuk nyambung taline urip tetep mundhute saking mrika. Beda menawi kangge kailmuan kanuragan mundhutipun saking tulang rusuk belakang tulang ekor. Itu tempatnya kanuraga kekuatan yang dahsyat. Tapi kita menika laku suci ngirnakno tumindak luput boten ngoten dituju kita kangge anyenake tumindak ingkang luput boten pados musuh nggih boten kangge nyakiti tiyang dados kita menggunakan taline urip kemawon nafas tanafas anfas lan nufus. Dados tingkatan awal nggih menika kita kedah nyedot nggih menika namine nafas ngambil saka pakai hidung puser diarahkan dinaikkan ke bumbungan lewat seluruh tubuh. Lah nyedot menika sampai dumugi bumbungan mulai puser dipun paringi tempo yang berirama stabil kalau bisa 6 sampai 7 ketukan. Kalau bisa lebih itu malah lebih bagus. Kuku mampunya sampai 7 ketukan maksimal. Dari pusar disedot pakai hidung pelan aring itu sejuk sekali. Begitu nyampe dada, nyampe hidung, nyampe apa itu kening biasanya enak nyaman rasanya. Begitu sampai di pusar kita tahan, kita pegang. Tujuannya apa? Disaring wonten mriku, diproses, ditahan. Di sana ada prosesor sendiri otomatis menika pirantine urip panci dados mriku ada kemulak mangke seperti angin tapi wisis menawi dateng. Menapa bun-bunan raos isi sejuk ngoten. Jenengan raosaken ngantos 6 ketukan atau 7 ketukan. Lah menika namine megeng wonten bun-bunan namine sampun tingkatan tanafas. Lajeng berikutnya habis nyedot nahan menghembuskan menggunakan mulut sak menika ingkang dipun pegeng dhateng bununan kita mandhapaken dhateng sekujur tubuh sampai ke ujung kaki yaitu menggunakan hidung pelan-pelan aring. Nah proses ini menurunkan dengan mulut meniupkan melalui mulut pelan-pelan itu namanya anfas atau lapisan yang ketiga. Nah menika tasik proses inggihan proses menuju nufus.
Jadi kita masih proses ke anfas, turun menuju ujung kaki, sampai di ujung kaki usahakan juga 6 sampai 7 ketukan. Begitu sampai 7 ketukan kita pegang, kita tahan di ujung kaki. Nah di sini juga terjadi proses. Bedanya kalau di bumbunan prosesnya dingin, kalau di ujung kaki itu semriwing agak hangat, kayak seperti orang kesemutan. Tapi rasanya hangat, enak, nikmat. Nah ini sudah pokoknya proses kalau namanya sampun nufus. Nah biasanya nufus ini orang masih tetap menggunakan sebagai kanuragan untuk gedruk bumi, sehingga tenaganya langsung mengalir ke sasaran dimanapun berada, itu bisa. Tapi tujuan kita bukan untuk itu, untuk laku manunggal suci. Dados 4 tahapan niku wau ingkang dinamakan nata taline urip. Taline urip kalau wau nafas menika. Sakbibare kita sampun nata taline urip, wonten palungguh nata taline urip gawe nutut rasa jati. Langkah ingkang paling terakhir inggih menika ngresepaken unen. Cara metode ngresepake unen, menawi saged kita kados kuku menika nyediakan HP yang khusus untuk ngerekam unen kunci yang bernada enak, sejuk, nikmat didengarkan langsung, resepen rasa hati paling dalam. Kata menika. Nah, menika tujuannya napa? Ketika kita putar setel sampai 7 kali, setelah 7 kali padam dengan sendirinya. Biasanya sampai ketiga atau 4 kita mendengarkan rasa jati sudah kedudut meresep, padahal kita belum patrap. Nah, sakbibare nyetel niku otomatis setelah 7 tadi kan kita sudah sikap asta suku tunggal sedakep. Maka setelah unen itu kita dengarkan, biasanya tangan kita terangkat sendiri, jempolan sudah menuju bawahnya hidung, telunjuk menuju ke arah angen-angen, atau kalau di film India di atasnya hidung itu ada titik merah. Nah, sampun nangka menika kita sudah siap untuk matrap kunci. Jadi sudah meto di hidung sama di angen-angen, langsung unggahkan niat. Niat apa matrap kunci? Ungel-ungel terus pun di sama sak ngerti panjenengan, pokoknya ngerti matur dhateng Kok Maha Suci. Niat ingsun badhe matrap sungkem kunci, nyuwun pangestunipun Rama paring jinangungan pangestu supados mahanani dhateng gesang kula sekeluarga. Pangestunipun Rama, pangestunipun Rama, pangestunipun Rama. Nah, sakbibaripun niat menika monggo kita tata badhe ngresapaken kunci ingkang wigati. Kita siap untuk mengungel kunci, yaitu dengan cara bacalah bukan membaca. Bacalah berarti kita ngungelaken dalam rasa hati ingkang paling dalam, menggunakan rasa jati yang kita resapi. Kita resapi dengan rasa, baik makna maupun rasanya. Maka kita sudah siap, kita matrap mengungelkan sampai 7 kali. Tujuannya apa? Agar 7 lapis rogo kita juga ikut matrap, ikut meresapkan kunci, supados rogo langsung selaras dengan rasa jati manunggal. Lajeng sabibar pun kita mau kunci 7 kali. Biasanya sebelum 7 kali itu loh, kadang kita ketiduran. Kalau benar-benar langsung pas isok ngepek ponge ati, langsung masuk mahananipun. Sebatas kita ngungelaken pelan-pelan dihayati dengan rasa jati, langsung ada getaran itu. Dan macam-macam menika reaksinipun. Kalau awal-awal biasanya ada getaran, gerakan tangan, gerakan kita.
Jadi tangan kita ada gerakan yang terkadang tidak terkendali, bukan dengan niat kita, gerak sendirilah. Itu tandanya bahwa hidup kita sudah melingkupi hidup baru kita. Jadi historical sejarah hidup kita sebelum lagu kunci ini keluar, ibaratnya film itu. Mungkin ada gerakan yang sangat kasar, bahkan ada yang sampai seperti ngeblak rebahan itu dan sebagainya ada. Nanging sampun kuatos mboten wonten resikonipun. Napa malih kukuh selama ini menggunakan dengan cara sikap silo asto suku tinggal, tidak pernah menggunakan sikap yang duduk angkrik-angkrik seperti itu. Karena apa, kukuh ini juga orang laku torekoh satoria, sudah terbiasa menggunakan asto suku sunggal. Ananging tetap mikatosi petunjukipun ingkang wonten dawuh sabda pangandikanipun Rama menika yang diperhitungkan telunjuk dan jempol itu. Nah, sampai proses ini mugia sampun saged disambung nggih. Kuncine mahanane kala wau nggih sanes ungelanipun nanging persiapan kita nata raga dan jiwa kala wau untuk diselaraskan supaya kedudut rasa jatinipun. Dan semua itu perlu dielmoni. Wonten ungel-ungelan aja percaya yang isih durung dinyatakno lan aja dilakoni sadurunge dimengerteni. Pramila para sutresna, para kadang, para putra Rama, untuk edisi 005 menika mugia sampun cekap. Mbok beritase wonten kedah ingkang dipun komunikasiaken, monggo sampun sungkan-sungkan nulis dhateng kolom deskripsi. Monggo kita godhok dinasa langkung nyampurnakaken mengkapi lampah kita sareng-sareng. Mugia Rama tansah paring jinampunan kali lawan pangestu kagem kita sedaya para putra. Rahayu, rahayu, rahayu. Menawi wonten lepat atur kula nyuwun pangapunten, menawi wonten salahipun pasti menika pribadi cukup piyambak. Menawi wonten manfaat lan migunani malah mahanani menika estu saking pangestunipun Rama dumateng kita sedaya. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.